Mas, ini hanya sebagai pelaku sinden karo dagelan. Ning ora kudu cekel-cekelan ngono ya apa kowe ra iso mbanyol tanpa nyekel tangan? Loh, napa sama ra iso maido? Ra iso maido piye? Loh, dalangan ya kudu lek ngadep lak ya wayang nyapa ngadep sinden karo dagelan. Oh ya bener Mas ki tak ewangi Mas. Ya awak prasasat kaya Bathara Kamajaya ngejawantah. Alhamdulillah amin. Sami kalian Mas Jo Kluthuk sangat luar biasa bareng minggah panggung kaya Jawata nenggih Bathara Kama salah. Panjenengan niku pun bedak-bedakaken to, Den. Lho aku ngaturake witing klapa sak logone kok. Ah iki ning ngambok kados menapa menika tasik sedulur Sinara Wedi. Nggih. Nggih. Nggih ning nadyan kados pundi kemawon piyayi ingkang mirsani sedaya menika nggih sami pirsa, sami ngertos, sami paham menawi panjenengan kalian ingkang raka menika pancen benten. Nah, umatipun Gusti menika piyambak-piyambak. Nggih. Endhog nika netes utawa sik wujud endhog nggih padha putihe. Ning rikala netes nggih beda rupane. Sakala kuthuke nika nggih enten sing kuning, enten sing ireng. Nggih. Mula nggih wondene mboten tebih kados parlampita kados mekaten kala wau. Nggih, leres. Dados ajeng kaya ngapa? Mas kula nika tasik titisan saking Ngayogyakarta Hadiningrat. Ngeksi gondo. Wah, pripun to? Taram luar biasa. Nggih to. Nika tasik keturunan. Pramila saking menika kula lak ndamel rasuan kang kados mekaten menika. Nggih. Heeh. Kula kan nggih tasik RM. Wah, elok. Raden Mas nggih. Sanes. RM menika rasokan menungso. Terus Rasaan menungso mbok gawa ya ngapa kok iso. aku lagi bengi iki. Alhamdulillah Mas. Alhamdulillah, ndeleke Mas Cahyo. Dalang fenomenal. Nggih. Wah, lagek jejer langsung limbuan iki lagi. Lagi ini mego aku nuruti karo sampean karo panitia. Tapi panjenengan muka kula acungi jempol. Napa? Yang tahu dengan situasional dan kondisional wonten ning Laladan Tulungagung Mas. Tulungagung nika majemuk masyarakatipun. Nah, iki dados universal. Ada yang seneng wayang, ada yang seneng hura-hura. Leres. Dados cakuping pagelaran dalu menika panjenengan bumboni jamipun langkung awal. Nggih, leres. Malah menika mangke saged pilah, Mas. Nggih, Mas. Piyayi ingkang remen kalian lagon, lucon wonten piyambak, ingkang remen kalian lakon nggih wonten piyambak. Tur upaminipun hari jadi kok ingkang dados pelawak Mas Klitik kali Mas Kluthuk niku sampun sak trepipun. Dadi napa, Pak? Mergo ngeten, panjenengan menika rumiyin anggota Ketoprak Besar Tulungagung Siswa Budaya. Alhamdulillah. Sampeyan digedhekke karo siswa budaya, walaupun sekarang menjadi seniman yang viral, namun Anda tidak lupa dengan sejarah, tetap mengabdi kepada Tulungagung dalam rangka hari jadi, tetap tampil di sini. Luar biasa, tetap tampil di sini. Dadi napa, Pak? Non? Dadi napa? Putra daerah to. Nggih, putra daerah. Mboten hariwo lho. Hariwo lho. Hari jadi. Lah nggih jadi apa? Loh. Kok jadi apa pripun to mbok mirengke ngendikane Mas Cahyo? Lah dawe hari jadi berarti kan ya hari jadi. Panjenengane kang ngendikan ngajeng kados pundi Gus? Dalam rangka hari jadi Kabupaten Tulungagung yang kaping 818. Lah nggih. Hari iki dadi apa kok dirayakne ngene iki? Hari piye to sampean ki? Lah hari jadi kan. Loh. Hari jadi ki tegese hari ulang tahun. Oh, ulang tahun hari bengi iki. Kok ulang tahunnya hari piye to? Ulang tahunnya Kabupaten Tulungagung. Nah, mula ngaprahe diarani hari jadi. Lah nggih dadi apa hari kuwi? Ora kok hari asmane Pyayi iki ora. Tegese hari jadi ki gandeng-gandengane kata-kata niku lak ngoten to. Nggih. Sing ngomong sapa? Lho, jangkepe ukara ki ngono kuwi. Iki ki duduk hari jadi. Lah apa? Iki ki peresmian paralon iki lho. Iki lah sini iki. Kowe iki mripatmu kok dinti kok. Wong ini kang lenggahi para-para punggawa agung Mas. Nggih, Pak. Salam taklim hormat Bapak Bupati. Pak PJ. Beliau iki Pak PJ wonten dari jajaran kepemerintahan Pemkab wonten ing Tulungagung. Mula dalu niki hari yang sangat-sangat luar biasa. Mula nuwun sewu Mas. Aku malah ketularan iki hari jadi apa iki lho Mas. Aku gumun bengi iki. Ngopo? Biasane iki ya gone Mas Cahyo kan beskape ireng. Nggih. Sok kala iki beskape abu-abu. Leres. Bareng bengi iki dikei putih.
malah kayak mantri suntik. Lho putih iki dijumbuhke. Mula hari ulang tahun ana ing Pemkab Tulungagung, muga-muga resik Sukerto sengkalaning praja. Amin. Iki to Mas. Nggih. Mula nggih laladan Tulungagung khususan untuk wonten ing joglo dalu menika, pendopo agung menika. Nggih. Mula angka yang luar biasa hari ulang tahun yang ke-818. Mula menika angka ingkang sae sanget Mas. Nggih. Saenipun Itu angka yang paling besar. Dari atas dan bawah tidak ada putusnya. Selalu berkesinambungan. Berkelanjutan. Leres. Nggih. Lah tengahipun angkanipun siji. Siji menika pindha kaya pejabat. 8 tibane ana ing masyarakat. Mula 818 ini yang pejabat dengan masyarakat selalu berdekatan. Mula yen tembunge Jawa, pejabat dengan perangkat akan semakin dekat, masyarakat akan semakin hormat dengan para pejabat. Mula ulang tahun yang ke-818, tepuk tangan untuk Kabupaten Tulungagung. Nggih, luar biasa. Saestu Mas. Tangguh tanggap berkelanjutan menuju kesejahteraan. Sejahtera lho Pak. Sampean Mas Kluthuk, sampean tulungane sing ndek mben ki suwe ning kene. Kula niku kehebatane Tulungagung piye? Kula niku termasuk baik diakui maupun tidak, kula niku termasuk Tulungagung itu yang menjadi domisilin saya wiwit saka cilik, Pak. Ngaten nggih. Lho nggih, kula niku mbiyen cilik teng Kalangbret, gede MTS ning gone Rejo Tangan. Jadi lek Tulungagung kula niku pun apal, Pak. Mulane kula dawuh teng jeneng matur teng jenengan. Nggih. Ampun kesa kundur, Pak. Destinasi wisata Tulungagung ini yang sudah tersohor. Iya kuwi. Niki sinden-sinden aja kesumule. Nah iya. Yoga ya aja kesumule. Niki mengke lek jenengan ora dolan ning gone destinasi wisata Tulungagung, iman-iman, Pak. Ngendi wae, Mas? Widodaren, Pantai Widodaren jos sakniki. Oh, Pantai Widodaren. Nggih, no, itu akan menjadi objek wisata Jawa Timur pusat, Pak niku. Nggih. Ya wek Widodaren to. Loh, Gemah. Popo. Loh, niku lek ora seneng ning laut, ning gunung ya nek. Ngendi? Gunung apa? Gunung Bolo. Loh, destinasi wisata. Jenenge lek kok gondang, klek mlebungi ngalor, niku tulisane Gedi Girimbolo. Sampean kok apal? Loh, kula Tulungagung kok, Pak. Wisatane apa, Mas? Wisatane iki ya pantai akeh. Gunung ya enek. Lah iya. Niku sik wisata, urung kuliner. Nek pantai ndelok laut apik. Apik. Lah nek terus mbok aturi ning gunung ki terus delok apa? Gunung ki sak kula dhewe sebagai sing seneng jelajah, kemah, ning Bolo penake rampung. Penak biamu yang sarean kok penak. Loh, wong ki sok kala cedhek sarean ki aja dipikir awake dhewe ki wedi. Ning kono iso nentremke ati, besok ki ade besok ki lho, ngene iki lho. Mati ngene iki lho. Wah, nentremke ati. Lho, nggih to, Pak? Nggih. Niku sik wisata. Iya. Kuliner. Enak ya, Mas. Makanan nggih. Makanan, kuliner mriki niku Tulungagung pun kondang. Nggih. Lodo. Oh iya. Lodo Boyolangu campur darat niku bek. Teng pun dibutuh nggih enten dan sudah bisa diakui rasane ora ana bedane panggah padha enake. Alhamdulillah. Nganti dugi Solo kondang lodo Tulungagung. Sate. Iya. Sate niku ya hebat. Warung kopi ya mbleduk. Iya. Loh, Tulungagung, Pak. Niku kuliner. Kesenian, tatanan kebudayaan. Ketoprak ya ka Tulungagung, siswa budaya. Alhamdulillah. Nggih mboten? Nggih. Wayang kulit kabeh dalang yo akeh sing saka Tulungagung. Dalang legendaris Ki Kondo Murdiat Suwargi Tulungagung. Ki Sun Gondrong. Nggih. Mas Eko. Mas Daru Kartika. Ingkang sepuh Pak Mbah Semar Bagyo. Wonten sinden kene iki nggih akeh. Alhamdulillah. Ngaten to? Lho nggih, Mas. Wah, nggih. Upamane. Lho, kula mbiyen nate niku meh dadi tapi ra dadi pacaran karo sinden ngentrong, Mas. Saestu. Sik. Dalang pirang-pirang. Pirang-pirang sinden nggih akeh. Sinden daerah Tulungagung nggih. Tulungagung iki umbrukan, Mas. Sampean suwe ning Tulungagung. Tulungagung pun dangu wong kula mbiyen. Lah iki dereke sinten-sinten kok, Mas? Terus kula mbiyen tau niku pacaran kali sinden kok ngentrong. Niku putrane sapa? Putrane Ki Wagiman. Niku tenan niki jajah desa Mirangkori kok. Ya kira-kira kula gandeng 3 tahun, Mas. Lho, desane ngendi desane? Ngentrong. Kecamatan Campur Darat. Bapake jenenge Pak Wagiman. Sik.
Niku mbiyen kula Pak Wagiman kuwi anake ana 3 sing mbarep Mas Siswondo. Mas Wondo. Apal lho kula. Sing nomor 3 niku Penny Candrarini. Nggih. Sing nomor 2 Sukesi. Sindene loro sing ndi? Sukesi niku. Sik, iki suwi-suwi ora penak iki omongane bocah iki. Mboten. Kowe iki mbok golek. Iki meneng ta iki cerita Tulungagung ngawur iki. Iki omongan dirungokne piyayaken. Lah nggih to. Live streaming lho. Lah nggih, niki kula dudoi, niki kula niku nang sewu lho. Niki kula mengeksplor. Oh sik sisan gawe. Omong ana warung kopine RT kene lho. Nyapa to iki seniman iki beda kok budaya iki kok. Dalang kondang sinden Mas kula meh gandeng biyen. Saestu. Nggih. Wis gandeng apa meh gandeng? Mas. Lho, sing nomor 2 ya. Nggih. Niku 3 Wis kok tahun. jake nang ndi? Loh, niku sik urung enek, widodaran sik urung enek, gemah sik urung enek. Niku kula jak dolan teng ngene Popoh biyen. Pantai ya. Nggih no, Popoh biyen. Apik jaman. Oh, sae Popoh kalih prigi. Rodok rono sithik kula. Ya wis tau kok cekeli tangane ya. Lho, nggih nemen lho biyen. Aja anu Kok tangan iki apa to jan iki? Mbok golek liyane ngono. Kuwi nyapa to jane meneng wae iki. Kowe iki ra ngerti apa Ini mengeksplor seniman seniwati dan juga destinasi wisata. Mas Cahyo lho iki. Roh, iki tak dudo iki wong Solo iki. Anake Pak Wagiman. Sing nomor 2 urung kenal jenengan. Sik to aku tek ora tau krungu ya kuwi ya lek gandeng karo sampean. Lah, jenengan ora tau buka YouTube mesti zaman iki. Sik. Wong niku kula Kowe iki ora sembrono lho. Iki didelok papan panggonane iki sing ngasta sapa? Mas Cahyo Lah kene ngerti. Yen ngerti Mas Cahyo ki lak sok kala nuwun sewu. Iya. Garwane Keng Roko Mas Cahyo lak Mas Kangko, garwane Mbak Dwi. Iya. Lah nek ngendi-ngendi nek Mas Cahyo garwane lak jelas Mas Mbak Rahayu. Rahayu sapa? Garwane yo Yukesi kuwi kok iso. Lah, yo kuwi. Masa? Anak Pak Wagiman. Lek nomor 4mu jerengen gobokmu. Lumaing jagat kureping langit ngerti lamun to sinden Kesi putrane Mbah Wagiman sing nomor 2 wis dadi titianing sun. Lho. Lho ki iso ngaku pacaran-pacaran. Garwane jenengan to? Kowe ora sadar kok. 2010, 2009 dadi bojoku. Garwane jenengan. 2009. Kowe lemu pacaran tahun piro? Berarti tilasanku kuwi. Lah kowe ora yayaan. Kowe ngene lho. Aja yayaan, ngawur wae. Mosok wis samene gedine ya. Matane. Hei! Iki lho, yayine ning kene iki lho. Dalah. Ora. Yang Wis suwi ra ketemu mbok ora yayaan, Mas. Sing ngasta Mas Cahyo ki paling ora wis ngendikan kaya mangkono lho. Ning saiki aku malih krasa. Iki Mau ki biasane lek ka Solo tanggapan ning Trenggalek utawa ning Kediri mangkate mesti jam 1 awan. Mau bar subuh ki dhek wis mangkat. Oke si ayo Pak mangkat ning Tulungagung. Ngopo? Engko bintang tamune aku seneng sapa? Klitik karo kluthuk. Nah, pancen ngono kuwi dhek. baru sadar to jenengan. Nah, aku lagi krasa mula iki aku piye karepmu piye njajal? Yang Lho. Ora-orane iki ya kudu njaga asmane Mas Cahyo ora yayaan ngono kuwi. seneng ae to tutupono to. Lho. Piye to? Klemben-klemben roti-roti biyen-biyen saiki ya saiki. Ya roti-roti, tapi ya saiki tapi ya kenanganku panggah akeh to aku. Lho. Ya sak oke-oke lak nyonyok penggalian. Sik. Pangapunten, Mas. Sik aja melu-melu iki urusan keluarga. Aku rene iki niatku silaturahim, trawung nyambung paseduluran. Lek nganti ana sing obor-obor wong omah-omah, ngene iki aku sisi ora trima. Mumpung iki ning kabupatene bojoku. Lek Bukesi pancen kelakon itu mindak kaya ngono karo kluthuk tenan. Tak ulihne ngene Mbah Wagiman kowe. Saiki jawaban, apa bener kowe tau gandeng karo dagelan sing jenenge kluthuk? Yen pancen kowe gandeng karo kluthuk, jenengmu berarti blukuthuk kowe. Kok tunjukan bablaske napa kok iso? Ya men seneng atine. Wis mriyayi. Men disukseni Bukesi. Lho kok iso. Jujur lho. Aku lek karo omongane kluthuk ora percaya lek sampean omong yen pancen iya ngono, ya berarti ya bener. Ayo. Wes. Nggih. Wes. Mas. Kok jenengan dodok iki? Lho ben fokus kok lek sigetan apa? cara wayang lek dodok ngono sik. Nggih. Ayo. Dadal. Anake papat lho ya, anake papat. Panjenengan kedah anu lho yu, membawa harkat martabat keluarga panjenengan lho. Ya harkat martabat tapi transparan harus kamu tanamkan. Wah, Nggih. Dadaku disigar jantungku demi Allah bojoku ya mung siji Cahya Kuntadi lan aku ora pernah sing jenenge senengan utawa demenan karo dagelan sing jenenge
bejo kluthuk. Oh ngaku-ngaku kowe, ngaku-ngaku kowe. Kowe ngaku-ngaku kowe. Tuk, kluthuk. Rene ya, ngaku-ngaku. rene ya sik. Rene sik. Rene ya sik. Krungu kowe. Rene ya wong bagus rene ya. Nun sewu nggih. Iya kuno. Nun sewu badhe nyun prisa kula. Jenengan pun nate ngemut mercon bledos dhuwur nang cangkemen pun nate. Omonganmu kosong ki mau. Lek bojo sampean karo Mas Cahyo. Ya. Maksudnya histori. Gawene mancing neng Pantai Brumbon. Lah kuwi lho rupamu kaya bekutakno kaya iso. Karo Mas Siswanda moko Mas Siswanda kakange Bu Kesi. Berarti tau dolan ning entrong tenan iki. Ya wis nyapa to jane. Lah sampean melu sik. Sing biyen kae lho. Biyen kapan? Aku ora pernah lho karo sampean sambung rasa pemenang seneng. Tak tukone klambi pantai ndek ngene. Lambi pantai gambare apa? Sing gambare wit klopo. Pitu kae lho. Oh iya aku rong rabi kuwi bener. Aku lagi sadar yen sampean ternyata sering dolan karo Kang Masku mancing kuwi ternyata kowe iki duwe rasa seneng karo aku to ya Allah. Alah kowe iki jenenge wong lanang sing kakek ngombe jamu ngosek ya kowe. Ha iki ora seneng nampa tresnane wong liya kejaba Mas Cahyo. Duh lali aku. Piye? Kleru kae. Duduk Kesi kae. Loh. Lah sapa? Ibuke sing tak sir. Oh. Bocah edan iki kok iso. Kowe tak keprok aku murup lho ki Mas murup lho ora. Pangapunten pancen iki Tibake ibuke. kowe iki sok nyonyok penggalihe dulur ki ya ngono kuwi. Wong wis suasana harmonis kaya ndene kepemerintahan Tulungagung ini suasananipun sampun harmonis gitu Mas. Nggih kondusif, tentrem. Kondusif. Mula Tulungagung bisa maju dan makmur itu karena apa? Karena dipondasi dengan kerukunan dan keharmonisan di dalam internalnya kepemerintahan Tulungagung. Apa meneh tahun ngarep ki tahun politik bakal ana pemilu. Nah niki lho. Yang dihindari adalah mulut-mulut seperti kluthuk itu yang mengobrol janji tanpa bukti ngono kuwi. Nah iki. Ngono kuwi. Lho Pak. Nyapa kowe seneng karo maratuwaku? Mas iki seneng ki mergo kula juga atine ben kula mbiyen dijak tanggapan Pak Wagiman kali Mas Wondo mbiyen. Paling tidak mutu dan prinsip. Tapi non sewu Pak, saya itu betul. Dulu itu adalah kenangan dan sekarang saya itu sudah mencintai satu istri Pak. Wah, Pancen alhamdulillah. Mas kula nika luar biasa Mas. Elok. Tidak mencintai banyak wanita, tapi mencintai satu wanita dengan berbagai cara niki. Lagi niku. Setia banget. Teng pundi-pundi niku HP-ne Mas. Profil depan itu layar depan. Itu wajahnya bojone Mas kula niki. Loh, longko lho wong lanang ngono kuwi. Longko, golek rupa ngeten iki nggih longko kok iso. Pripun? Mula gen HP ngarep niki lak kenek nggih tenger Mas. Nggih. Kok nganti HP-ne Mas kula ngarepe nika profile kok gambare bojone. Berarti leh tresno tenanan. Nggih Pak. Nggih to Mas? Setia banget. Dek wingi kalih kula teng Bojonegoro niku Nggih. mikir karena ada beban tekanan dari provinsi, jur kudu gawe materi keliling. Ada beberapa kota mikir, boso ngetokke HP, nyawang tenggene profil depan. Delok bojone ya wis sudah leh mikir Mas. Oh, nggih. Beban pikirannya berkurang. Ning ati marai Nggih, tentrem. dek wingi nggih ngoten, entuk masalah sithik mergo angkringane ora izin. Niki diparani kalih bagian perizinan Mas. Nggih, perdagangan. Perdagangan niku pun kena masalah. Boso ngetokke HP kalau delok. Lho kok angger masalah kok ngetokke HP. Delok gambare bojone. Ngoten niku masalahe ya iso enteng kok. Iso ilang kok ya. Ilang Pak. Elok. Niku. Angger delok apa-apa, fotone bojone teng HP lho, iso enteng kok. Enteng Pak. Mergo sing masalah sing paling gede ya mek bojoku tok asine. Nggih sing teng HP niku sing paling masalah ngoten lho. Mula prinsip yang paling bagus itu Bapak Bupati. Pak Bupati, Pak PJ, Pak Heru nggih. Itu Nggih, bagus. Pak Heru Suseno. Ada 3 unsur Mas. Menapa mawon? Apa Mas Ludut? Niku unsurnya ini bagi saya ini saya pakai Pak. Nggih. Sing penting muga-muga dadi wong penting, jadi orang penting dan penting jadi orang Terus dan yang penting orangnya jadi. lho. Sik iki angel. Angel. Telung perkara iki penjabarane piye iki? Siji jadi Orang orang penting, yang penting jadi orang dan yang ketiga kalinya adalah penting orangnya jadi. Weh, sik angel iki. Ki padha karo mutu Tulungagung. Tulungagung ayam tentrem mulya lan tinoto. He, iki angel iki. Onceki sik Mas. Lan nutut, iki lek ngucek iki ra nutut kowe. Lah piye? Ayam tentrem mulya lan tinoto. Nggih. Ayam tentrem ki mlebune ning gone jadi orang penting. Oh. Kok saged? Nggih.
insya Allah pejabat yang ada di Tulungagung ini akan mengayomi dan melindungi dan mensejahterakan apa yang menjadi kebutuhan warga masyarakat Tulungagung. Ayem, tentrem itu jadi orang penting. Nek penting orang penting dadi orang. Kuwi ayem, tentrem, mulya. Mulya. Penting dadi wong kuwi mulya. Wis mek meneng ae. Sing penting apapun yang menjadi pemikiran kita, insya Allah kita akan tercukupi. Tapi yen kula mboten. Yen kula sing kula jukuk niku penting orangnya jadi. Tegese kaya bengi niki. Piye iki? Penting orangnya jadi. Jadi nanggap. Penting jadi orang. Tegese wong ki sing penting ora luwih ning cukup. Lah kok sampean milih yang penting orangnya jadi iki. Sing penting wonge sido nanggap budal akhirnya tinoto anggarane. Oh, tiba tinoto niku wae. Ngoten lho. Berarti kabeh kuwi kanggo keluarga. Iya no. Tapi bojone Mas kula niku luar biasa. Lho biasa, Pak. Ayu dhewe lho Pak bojo kula. Nek dibanding sinden-sinden sak mene-mene, bojo kula niku ayu dhewe. Kok saged kalah kabeh iki. Oh, kalah. Lah nek ayu dhewe mau kok ora dijak rene. Loh, aku lak omong to ayu dhewe to. Terus dijak rene kumpul wong wedok-wedok ne kalah ayu elek dhewe bojoku. Dadi ayune iki lek dhewe, ngono lho maksudku ngono lho. Ngono kowe kaya gelem. Ayu dhewe iki ayu dhewe kupingmu budhek jane iki. Lah iya to. Ayu dhewe iki. Lah ayu dhewe lek dhewe iki ayu lek kumpul wong wedok-wedok ne ya kalah ayu kok koclok jane iki. Itu kan luarnya. Lah tapi dalamnya bojoku itu cantik di dalam. Wah, apik. Di luar gak cantik. Ayu batine berarti. Oh, mboten. Ya ayune ning jero omah Pak, lek metu elek. Lagi ya padha wae iki. Kompleset kabeh to omonganmu iki. Piye to? Senajan to elek lak pinter golek dhuwit. Pinter golek dhuwit, Pak. Nah, ana petingane. Saestu kula niku ndekek dhuwit ning ndi konangan, Pak. Kuwi jenenge bleset. Malah sakniki dienggo uber-uberan mekar niku bojo kula. Kuwi jenenge bleset sampean ki. Lha sapa kok bleset? Ngono ki wong lanang ki tegas getak. Tak getak bojoku mesti wedi, Pak. Gak tau nyauri. Ora tau nyauri. Bojo kula, Pak. Beda kalih garwane jeneng niki nun sewu lho. Niki dienggo contoh, Pak. Iya. Bojo wong wedok kudu wedi karo wong lanang. Bener. Bojo kula niku anggere kula getak mesti meneng. Kebak tata krama. Lho, nggih no. Anggere tak getak. Wes, kowe ning omah ae. Aku tak nyambut gawe. Bojoku meneng. Mongko umume wong wedok mesti wangsulan, cerewet. Wes, meneng bojo kula. Kowe aja golek dhuwit. Wes aja golek dhuwit kowe, sing golek dhuwit aku ae. Bojomu bojoku. Manut. Nek iki sore kula getak. Wes, kelo tak gusuk le banyu. Tak adus. Adus bojoku. Kok sik to ki wong lanang piye dajane? Lah getakmu iki getak anake tak pempres wae ganti. Tak gantine aku yo. Bojoku mek menenge ngono. gak jawab. Gak jawab. Lah piye wong kuwi gaweane mbontekne kabeh bojomu ra mbok wehi kok. Kuwi asline sing wedi aku aja asline. Makane lemu getak kualik kok iso. Tapi anun sewu Mas, istrinya itu sudah menginjak ke perguruan tinggi. Nggih, dengi keduren sambil bledek dek iki. Mesake. Kuliah to tegese. Masnya sudah kuliah. Sudah kuliah dan alhamdulillah itu ngambil jurusan hukum, Hukum. Dan sekarang sudah menjadi jaksa. Alhamdulillah. Begitu dadi jaksa kok bendina nuntut kula kon kok niki. Oh lah kuwi ya awakmu terus ndang kuliah jadi pengacara apa-apa. Ora iso wong angger ngalor tapi aku sayang bojoku, Pak. Iya bener Mas. Ngalor ngidul tak gandeng. Wah, kayak Mas romantis. Cahyo dengan Mbak Kesi sama Pak Gandeng. Bupati sama Ibu Bupati. Ya ora tak gandeng tahu tak col kok njuku ya apa-apa to. Lah terus yo mantan copet kok bojomu iki kok iso. Pokoknya mudah-mudahan dalam hari jadi Tulungagung yang ke-818 mudah-mudahan warga masyarakat Tulungagung sesuai dengan motonya ayem, tentrem, mulya lan tinoto. Mula angkanipun 8. Menika dengan hati nurani yang paling dalam, beliau Bapak Bupati selalu mengemban amanah dengan terarah untuk membawa Tulungagung lebih ayem, mulya lan tinoto. Ini. Lapang dada. Jadi pemimpin ki aja sok sombong kumalungkung, harus menjiwai dengan jiwa yang andap asor, dengan jiwa yang lapang dada. Tegese ikhlas lillahi ta'ala tanpa pamrih. Ini menika panutan. Siapa aja yang menjadi pemimpin wonten ing kepemerintahan Kabupaten Tulungagung, insya Allah nantinya akan menjadi panutan warga masyarakat Tulungagung. Ini satukan tekad dan satukan niat untuk menyongsong di tahun 2024 pesta demokrasi. Sing menang ojo umuk, sing kalah ojo ngamuk. Nah, ini. Lho, Pak. 8. 8 tembunge Jawa. 8 ki aku. 8.
Wah ki saka tembung wara-wara pegawe Kabupaten Tulungagung iki lho lampune mati. Iki hubungane apa karo visi misi iki lho? omongane iki mbok sing tetek ngono kok. Oh, lah iya. Berarti mripatmu merem. 8 kuwi apa jajal? Wah, Kaya adikmu mau lho, 8 ki apa, 1 ki apa. Nyulek tenanan aja iki. Delok Mbak Kesi. Lho, ndi iki lho? Mripate lamur ngono kemaki. Wara-wara dumateng sedaya warga masyarakat Tulungagung bahwasanya 2024 tanggal 14 Februari ini akan ada pesta demokrasi. Tunjukkan warga masyarakat Tulungagung sing ayem, tentrem, mulya lan tinata. Kerukunan harus dijaga. Beda panemu aja njalari padu, beda pilihan aja ngrusak bebrayan, beda pendapat aja njalari pegan. Niki. Luruskan niat, luruskan tekad bahwasanya kita ingat sebagai warga masyarakat Tulungagung kita harus menjunjung tinggi NKRI harga mati, Pancasila sakti berbhinneka tunggal ika berbeda-beda tetap satu jua. Maju tak gentar. Membela yang bayar tapi bayar ki. Membela yang benar. Iki ora dibayar ora dicoblos saiki mujoblos. Ayo kuwi rasa mbok omongke. Aku ndek iki goro-goro kuwi geger karo bojoku. Lah geger ngapa? Beda pilihan, Pak. Nggih. Karo maratuwa barang ya? Iya, bojo kula milih anu napa niku partai A, kula milih partai B. Bener. Terus Tak kira niku. Lah kok tibake bojo kula milih niku, Pak. Masalah milih tanggoku dhewe. Loh. Lah piye Mas kuwi karepmu? Milih karena tanggamu iki karena mencalonkan dalam diri. mencalonkan diri. Tibake milih sing ganteng. Loh. Akhirnya kula pegel, Pak. Terus? Tapi nun sewu lho, daerah saya niki aja diturun. Tulungagung ini saya akui. Kula niku dari tahun 2011 sampai sekarang ini yang menjadi tolak ukur barometer kerukunan dan kekompakan itu adalah warga masyarakat Tulungagung. Iki ora mergo ditangkap ning Tulungagung. Boten saestu. Fakta ya. Fakta, Pak. Tulungagung ini yang dindinggon anggere nek wayang. Urung dalange urung munggah debok lagi ditotoh kis ngelumpuk penontonnya, Pak. Niku saestu. Kekompakan, kerukunan dan kecintaan terhadap budaya itu sudah terbukti. Bakul yang ngati rong dina rong bengi ora mulih, Pak, mergo ora di omah. Aja ngenyak tak kepro kowe ora. Loh, Mas iki ora duwe omah, tegese omah kalau didol diwene wong tuane, akhire dhek mbangun dhewe. Oh, opor bebek cukup awake Loh, dhewe. nggih no, Pak. Apik, Itu apik. saestu. Dan kekompakan kerukunan itu Tulungagung sudah diacungi jempol. Nggih. Ngen kula, Pak, niki urung pilihan lho. Nggenmu. Lagek ndek wingi deklarasi. Nggih. Pilpres iku enten 3, ada 3 calon. Iku langsung gen kula itu ada garis merah antara satu dengan yang lainnya. Pecah pisan. Lho nggih, Pak. Ora rukun. Ora rukun, beda karo Tulungagung. Delok, sik rukune kaya ngene, Pak. Baik. Nggih. Gen kula nek wayang sakniki ketok kae, waduh sing nangkap sapa? Wis sitoke moh delok. Mergo beda pilihan. Beda pilihan. Nganti ngono kuwi. Saestu Pak saya. Kuwi berarti Sampai itu dibawa di dalam hidup dibawa dalam lingkungan kecil sekup RT, Pak. Sa RT nggih kula niku rawan lho, Pak. Sakniki niku. rawane pripun? Wong wedok kuwi metu bengi jam 8 kuwi gak oleh. Lho kuwi steril kuwi. Wong lanang kuwi metu bengi jam 11 bengi kuwi nguyuh dicekel. Ini yang menjadi tolak ukur garis merah garis. Saka gawate nggonmu ya. Niku Kuwi saestu. Wong wedok jam 8 bengi metu. Ora oleh metu, Pak. Ora oleh metu. Saestu niku bal deklarasi dhewe lho. Wong lanang. Wong lanang niku metu bengi jam 11 niku nguyuh dicekel. Kuwi berarti takut dalam provokasi masyarakat yang enggak tahu. Ben sehat kuwi ben sehat mula dibatasi. Nah, apa to kok kuwi barange? Lho sampai enggak boleh keluar malam wong wedok dibatasi. Supaya tidak ada kejahatan di malam hari. Nah. Mboten niku. Ngapa? Lah kepiye wong nguyuh wae ra metu gek nguyuh dicekel berarti ra sehat. Lah ra cekel priye obat nabit lho ya. Mosok dikawat. Omonganmu ora penak kok diserasa-rasake kok. Wong intisari iki nek nggon pangucap iki ditata Wes, to. pokoknya muga-muga Tulungagung kabeh warga bekat Tulungagung dalam rangka hari jadi yang ke-818 ini kabeh doke bilane cecake rezeki. Amin, amin ya rabbal alamin. Mula bakar jagung ning pinggir sumur. Terus Insyaallah Tulungagung semakin lebih makmur. amin. Niki gelang kalung rupane putih. Terus? Insyaallah Pyayi Tulungagung ing benjang saged lilih. Amin. Lilih penggalih. Ngoten dados lak kepenak to Mas. Nggih, Pak. Iki lho. Nggih. Mlebu warung kulaan tampah. Apa itu? Tulungagung semakin tambah berkah dan barokah. Amin. Tuku busi karo paku. Apa Mas kuwi? Mbak Kesi mantanku. Kok balik rono.
tutuk gugomu ora. Nyuwun sewu Pak Dalang, nyuwun sewu, nyuwun sewu. Iki yen tak urus iki manaske kupingku iki. Kok ora diurus iki? Iki ning kampungku lho. Iki ning kotaku lho, aja gawe fitnah lho ya. Aku fitnah. Kok aja gawe fitnah lho. Aku lek gawe fit mini ya, aku fit. Ya. Neng nggih nyuwun sewu Pak Dalang. Berdiri Bu Kesi. Duduk. Weh, penyanyi setuju meneng. Malah saya gumirikan nih kok. Ben. Malah Lah nek tindak sak pecak kaapit panjenengan lak wasis demes luwes niku romantis. iki. Sandangan panjenengan. Lah nek terus jajan niku sinten sing percaya jajal? malah ayu ya. Lah wong sing wedok kaya pengusaha toko sepeda lho. Sing lanang. Lah kok sing lanang malah kaya gemuk ngono kuwi lak ya. Ora apa. Sik dawuh. Niki pun ngagem ingkang setunggal. Nyuwun sewu Mas Didik, lan nyuwun sewu Mas Cahyo. Apa? Ya sepurane wae ya, Pak. Aja numpak sepur to. Ayo. Enggak, aku arep njaluk ngapura karo sampean. Wah apik, Mbak. Asline aku pengen jujur karo sampean. Ning aku tak takok sampean ya, Pak. Apa? Upama aku jujur karo sampean. Jenengan yo diderekke terus ngene. Tenan lho ya. Aku sing- tak jujur tenan ya. sing ditekoki bojone. Tenan. Janji lho ya, aja nesu lho ya. Iya. Sabar, Mas. Tik. Asline pancen ya 17 tahun kepungkur ki aku karo kluthuk ki ya pancen enek sambung tresno ngono lho. Iki digenane tresno piye? Tresno karo budayane, tresno karo kagunane, mergo lucune kan iso. Tresno piye? Ngeten, Mas Sing lanang Cahyo. ra trimo. Ora iki urusane keluarga, meneng kok sik nduk kowe. Ayo. Piye? Nyuwun sewu Mas Cahyo. Apa? Kan biyen aku rong kenal karo sing sam. ning popo sik ning popo kan ning popo. Sik aku tak cerita jujur sik. Aku tak ngomong Kowe iki sik. lemuk Ben pede aku iki lho. kok ora diseneni, Iya, ora iya. nek masalah keluargaku. Sepenting, Kowe kudu janji lho Iya, ya. iya, Aku sesuk mulai aman lho ya. Aman Mas toh. Tak ora gelem ngeteri tak terne kamu. Nyuwun sewu Mas Cahyo. Piye? Nggih 17 tahun kepungkur. Ngoten nggih, Mbak Yu. Kula niku pancen nggih kok enek wong sing jenenge kluthuk, rupane elek, terus untune mrongos kuwi dolan ning desaku, ning omahku kancane masku. Dheweke iki wirawiri nglibet kok gawakne aku panganan, jajan, nukokne serandal, bener nukokne klambi kuwi mau. Pertama-tama aku ora seneng, ora sadar. Ya dhek iki seneng Gawa karo apa aku. nih, Kak? Non, Nggawa roti. serandal, klambi. Kuwi kok ngene Mbah Dipo kuwi. Ngendi wi? Kok ngene Mbah Dipo. Dadi pematamu. Aku iki tulus kok. Ya. Terus ngeten, Mas Cahyo, ning tenan lho Pak, Nggih, nggih. sampean aja nesu karo Oh, aku lho masa ya. lalu biarlah berlalu. Iya. Kita membuka lembaran baru. Iya. Terus kok suwe-suwe ki kluthuk ngejak aku jagongan kes-kesi Reneo tak bisiki ya aku manut ning pawon mburi omah kae. Ono apa to, Tuk? Ngono. Kok kowe karo aku sajak apik banget biyen lho ya. Amol sing anu komplit omong sing komplit. Iya, ngene lho, Kes. Aku ki karo awakmu ono rasa seneng karo awakmu. Aku kaget no, kayak disampluk aku rasane. Sampeyan pas kaget ki ngidon iki ora? Mboten. Ora ya? Mboten. Iki lek kaget mesti ayan kok iki biyen nak. Mosok Ya kaget ngono kuwi. Iya. Terus aku muni ngene, tenane lho Mas Kluthuk. Nggih. Terus kok sing mbok senengi saka aku apa? Wong aku ya anake Mbah Wagiman ya kulitku ireng, awakku elek. Terus akhirnya Kluthuk, aku lahir batin seneng karo kowe Gesi. Kluthuk Masya ngono. Allah. Terus aku ki kaya ora sadar ngono lho, Pak. Oh, kuwi asli. Kuwi jelas dek nggawa Apa? gula kuwi. Kok gula iki lho? Gula Mbah Dipo panggan. Aku kaya ora sadar. Terus aku suwe-suwe kok iso atiku ya ono rasa greg-greg seneng terus Nah, suwe-suwe. reaksi to. Aku nampa katresnane Kluthuk. Mateng. Wis saya Kaya rada rene, ngono Bu. kuwi Mas Mandi, Cahyo. mandi. Aku Kok sik? njaluk ngapura Kuwi ya, kapan Pak. kuwi? Kapan? Ya kira-kira 17. 15 17 tahun kepungkur. Apa 17 tahun kepungkur ki mripatmu lagi lamur? Sawangen kuwi kaya super tetra kaya ngono kok iso. Kowe kok iso gelem lho. kata-katane wong lara ati ngono kuwi. Wis biasa wae kowe iki ra kemaki ora. Lho sampean ki sekolah ya dhuwur ya to. Nggih. Sampean ya saiki dadi dosen. Lah iki. Dadi bintang tamu nalika Lah iki. semono ya ibate kaya ngono. Leres. Sinden kondang kok mung karo Bret. dapure kaya rosokan Loh. kaya ngono lho. Cinta itu tidak memandang Sing tak takoni iki, loh nesu. iki urusane keluarga ngono kuwi. Engko ana wektune dhewe kowe omong. Critakno mbiyen tak gendeng tanganmu, tak gendeng tanganmu. Yo aku sik to, aku Iya, iya. wedi lho jan iki. Nyuwun sewu Mas Cahyo. Mbok pun Mbak mungkin timbang Kula kan dadi. akhirnya kula gadah prinsip hidup. Apa? Oh, ternyata
wong kuwi yen bener-bener tresna lahir batin senadyan to rupane ya gur kaya celengan kaya ngono ning niate ikhlas. Tresna apa? Lahir batin karo aku. Yen kluthuk ki ora lahir batin. Pripun? Lahir dalam kubur dhek kuwi. Riyen to Mbak, panjenengan nanging lak nalika semanten to. Nggih. Nek lak tasik dereng panuh. Dereng tepang ning ya pancen aku mbiyen tau gandeng karo dheke. Terus akhirnya aku tidak dolan mancing ning Pantai Popo. Kae to walesane teko saiki ya ijik. Walesane ijik. Ah, kayak aku nggih Tujune tak temu. Apa mau ora musibah kanggone sampean. Kuwi tenan. Sampeyan upamane malam pertama karo Mas Kluthuk, nuwun sewu, ambung-ambungan, raimu remuk ngerti ora? Kok saged? Sawangan iki lho. Lambene kaya songkro. Ning nyuwun sewu Pak Dalang. Apa? Nyuwun sewu. Apa? Jujur mawon nyuwun sewu Bapak Ibu. Sejatosipun rupa kuwi ora penting ora sing nomor 1. Upama aku oleh jujur. Ya. Atiku yen aku oleh jujur ya. Yen aku oleh jujur timbangane aku dirabi karo dialang ganteng kondang ning larane ati, mending aku dirabi karo Jok Kluthuk sing untune merongos aku ora apa-apa. Ning setia, ora tau nglarani, ora tau seneng karo wong wedok liya mesti ya. Aku umpama mbiyen karo aku ora tau nglarani. Aku itu prinsipku akan mencintai satu wanita dengan berbagai cara. Kok sik, ki menjere klemben-klemben roti-roti, mbiyen-mbiyen saiki nyapo tanganmu kaya ngono kuwi? Lah iya. Loh, kuwi lho tanganmu kuwi lho. Mas, ini hanya sebagai pelaku sinden karo dagelan. Ning ora kudu cekel-cekelan ngono iki, apa kowe ra iso mbanyol tanpa nyekel tangan? Loh, napa sama ra iso maido? Ra iso medo piye? Loh, dalangan ya kudu lak ngadep lak ya wayang, nyapa ngadep sinden karo dagelan. Oh iya bener Mas ki, tak ewangi Mas. Ya aku nyapot aku madhep rene. Hakmu ngedep rono ngopo aku ngedep sinden karo dagelan marai umup aku malan. Bojoku lek nesu piye? Wis nembang karepmu arepe ngloso karepmu ngono. Sabar Bojoku nesu piye? Aku Ora iso kuwi masmu kudu kok tata kaya ngono. Kula niku tau nata ning murat-marit neh Mas. Piye to? Tau tak totok murat-marit. Nyambut gaene bareng karo sampean dikandani ya to. Ning donya iki ora suwe ibarate mampir ngombe. Tekaning bondo barengi coba. Lho nek nganti sampean ngene iki terus kurang apa? Iki lak kagungane kanca. Ora terus kudu sak iyah-iyah terus mbok gandeng tangane ngene iki. Godho sing abot ki telu, sampean wis sukses Mas Kluthuk. Harta, tahta, wanita. Sing abot dhewe ki wanita. Lek cara Tulungagung, dhuwit, dingklik, teman wanita sing apik kowe ra entuk ngono kuwi. Sampeyan kegodho karo bojoku kaya ngono. Oh, sampean tekan piye? Godho paling abot, harta, tahta, wanita. Sing paling abot dhewe wanita. Wanita mulane ketoke abot, ayo disangga bareng. Ngono lho. Ini. Ora perlu disangga bareng. Lah aku nyangga kuwi. Kan tidak ada pepatah berat sama dipikul, ringan sama dijinjing. Kan yo ngono lho. Ketoke abot, ayo diangkat bareng. Kose to kok. Kose iki ngibarate wis kaya barang ngono ya Bu Kesi ya. Iki berat. Iki lan aku. Tuk, mripatmu ndi? Aku pengen roh kowe. Iki. Iki lek anakku to iki. Nggonku to. Lah, aku yang pancen ngangkat ki ora kuat, terus sambat karo awakmu tuk aku ora kuat ewang ngono ngangkat. Ora masalah. Wong aku ora sambat karo kowe ngangkat dhek iki dhewe aku kuat kenapa kowe cenanangan. Lah, wong lanang ngono kuwi Mas. Kadang-kadang lek ora kuat itu sulit untuk mengungkapkan. Ungkapkan Kalau apa? saya lihat dari apa yang menjadi beban berat hidup jenengan, ketoke abot. Ora usah ngendikan. Kalau delok secara psikologine jenengan wis abot Mas. Psikologine wis ketok ya? Sayang. Ngene wae, Pon. Oke, tek jenengan wis kula balik jenengan, Pon. Niki tek jenengan. Tapi niki berbicara dalam budaya. Iki sinden karo dagelan ngono wae. Ngoten lho nggih. Nah, soalnya nesu sampean. Iya. Sinden karo dagelan ngono wae. Jane dagelane sing aturan. Lah nggih aturan, kula tetep nggih aturan wong kula niku dalang ndereke jenengan budaya kok. Iya. Pun ngoten nggih. Oke, wis. Ki enek garise, hop ayo aja rono-rono. Enek garise ngono kuwi. Iki jane iki kan kuwi lho, apa saka ki lho wis thread kowe ra rono-rono. Dadi red iki redmu Mas. Wekmu kene, Mas Titik ana karo Bu Kesi. Nggih. mosok wayang enek garise iki jane iki ndalang apa badminton. Ora ben teratur ngono lho. Nah, totonane lak beda. Mas Kluthuk, Nggih sayang. senadyan to awake adoh-adoh kene kono. Ora ning masalah. Rasaku tetep ora kena Wis dicolong. to. Aku sik kelingan masa laluku Iya, mbiyen. iya. Nalika aku mbok jak mancing terus aku nembang-nembang mbiyen to. Biyen Cek kelingan ra karo Kelingan tembang. tahu. Aku kelingan tembangmu. Kene lho. Niki jare kon kene kok jenengan niku Oh iya, pokoke ora rono lho ya. Lah mboten mboten. Mas Kluthuk, coba rungokno tembangku mbiyen nalika 17 tahun kepungkur ya, Mas. Sama nembang gudul-gudul pacul ya mbiyen kaya.
Tembang iki klasik kok iso. Biyen yo aku sik kelingan. Tembang sing di Aku kayak mancing terus jenengan nulis kayak ya. Iya, awake dhewe jaman semono wis kreatif lho. Iya, jajal. Gandeng awake dhewe padha-padha wong Tulungagung, kono kan wong Blitar, ya toh? Iya, Aku mbiyen tau nulis cakepan kanggo kabupatenku Tulungagung. jajal. Kayak lali aku piye kayak Sing jajal. dino iki pas ulang tahun utawa hari jadi ping 818 tahun. Nembang nduk. Aku lali aku Nah, pengen iki ngrungokne aku. awake dhewe mbiyen kelingan enggak pas Iya. jalan ning Watu Gedek? Iya, awakmu turu tak keroki metu nomere kita. Diangkrek. Sabar, Pak. Lah kowe Iya. Lho ra ngosek piye apa temen kok wong wedo mbok keroki metu nomere iki lho. Lah aku yo kelilo golek nomor. Bangsane. Tembangnya apa? Menika pangkur ning badhe kula cengkok Jaman biyen, Mbok. Semarangan. Jaman biyen sih Yo. mbok tulis ya. Pangkur Yo. Semarangan. Aku mancing dhek nulis ngene lho. Heeh, aku nembang Jajal, nembang. sakit kelingan kotaku tercinta. Ya. Bengi iki mumpung papan panggonane pas. Iya Mas Klidik. Nembang nduk. Ya rungokno ya Mas Kluthuk sayang. Halah. Maaf ya Pak. Oh. Kayak terus nyekel HP kae. Asli langsung WA langsung ning gone HP-ne Yukesi kae. Ora mungkin WA wong paketan entek kuwi. Wis nembang nduk. Menengah ora. Ya tak nembang sih ya. Coba Ya. yuk. Kuda amangku samudra ngerti Mas? Kutha amengku samudra. Kota Ora ngerti iki, ngertine Mangkupurel kok dhek ora eruh kuwi radong. Kuthaku Tulungagung iki mangku sing jembare segara kidul Bener. Samudra Hindia. Lah iya Sing toh. awake dhewe mancing. Mancing, bener. kan. Mula Iya, papan kan. panggonane nggon sisih kidul. Iya. Saya Terus? kelingan aku. Gunung Tak kira gundul. Maramer kondang angrangsang langit. Karepe piye yuk kuwi? Gunung Marmer kondang angrangsang langit. Kuwi lak sampean pengen ngerti, kuwi gunung Besuki. Besole. Besole. Besole tak critani ya kuwi. Cilik aku kira-kira wis eneng 45 tahun punjul. Nggih. Digali ket zaman Mbah Soeharto hampir 1 abad Ora lebih. entek. Ora pernah entek. Nganti tekan Dudone seprene. kotaku Kabupaten Tulungagung iki kutha sing gemari Palo Jinawi, sugih sumber daya alam sing kanggo murakapi masyarakat Tulungagung kabeh. Elok, Jan, luar biasa. Bu Kesi pinter kaya ngono arep entuk kluthuk kaya. Besole iki nggon marmer ya. Nggih Mas Klidik. Layakno ki mau kluthuk digawani marmer kok besole. Pun ditulisi. bingkisan. Pun ditulisi Jo Kluduk Jumat Kliwon. Kabeh ngomong maesan to lambemu. Biacok cengelmu ya. Ya, wis bene nesu bene. Dilanjut nggih. Lanjut. Bola. Angkat meneh Bu Kesi. Yuk. Nggih, ngingkil malih. Para penonton nyuwun tepuk tangan untuk sinden made in ngentrong campur darat. Oh. Gansar. Matur nuwun. Kamangkon iki laras dhuwur terus lho. Dhuwur nggih. Neng omah senengane yo ning dhuwur. Aku omong karo bojoku kok. Jare sapa ning dhuwur? Pancen iki senengane ning dhuwur wong ki tau ndek ning tajak ning omahku to. Tajak bubuk ning iso ndak gelem ning dhuwur dadani genteng senengane iki. Aku gara-gara ning dhuwur malah cilaka kok iso. Kok iso?
Lah piye pembantuku dek iki meteng to? Karo tukang ngendi Grab Ponorogo kuwi. Sampeyan pas nang ndi? Aku pas ning dhuwur dandani genteng. Lah kok pacare teko ki pembantuku ning ruang tamu ra enek sapa-sapa. Aku lak dandani genteng baru dan urung rabi. Meteng. Terus lah kok pacare dijaluki tanggung jawab. Mas, iki aku wis meteng piye? Tanggung jawabmu ki lho. Lah kok sing lanang ki nek nyari ya tanggung jawab. Ya Dik, engko tahun-tahun iki tak lamar. Apik. Lah sing wedok, lah pon ndek dhuwit, ya kabeh ki budidaya. Awake dhewe ndonga, lah gandeng awakmu meteng, ya ndonga dipasrahne karo sing ning dhuwur. Lah kamu kok aku ndandani genteng ning dhuwur. Mongko ora ngerti apa-apa kowe. Ora ngerti apa-apa, lah kok nduting engko nek aku ra melu apa-apa kok tanggung jawab. Asline duduk kowe. Ngopo? Aku lho ning dhuwurmu dandani anten. Dandani anten. Maksane Ya Allah, ya Allah. Lucu, pacarku iki pancen lucu tenan. Alah. Senadyan rupamu iki kaya Jan, kaya Minti. Ning aku Oh, magnetmu sik kenek magnetmu. ning sadurunge aku lanjut nembangi aku jane aku nyuwun sewu, Pak. Iya. Kangen aku karo sedulur-sedulurku ning Kabupaten Tulungagung ingkang dalu menika jan saestu tumplek-blek. Bapak Ibu sedaya sugeng dalu nggih. Alhamdulillah. Kangen kula le jenengan. Ket kula cilik itik-itik 15 tahun iku lho nembe mriki. Ayo kudune nek pamon jenengane asli Tulungagung lho. Iya. Sak ora-orane yen duwe ilmu kuwi ya kersa mulang, duwe tenaga ya kersa nyumbang, duwe duit ya kersa rewang. Niki lak pas to, Mas. Iya. Dadi nek jenengan Tulungagung ki saiki diagendakan setiap hari jadi Tulungagung ya harus membawa dari putra daerah Tulungagung. Insya Allah menawi dipun kersakaken masyarakat Tulungagung lan para pepunden pejabat wonten ing Kabupaten Tulungagung. Kula selalu siap Mas Klidi. Wis to Mbak, Yukesi. Tulungagung ki piyayine budaya. Seniman larise ya ning kene, budaya apae gedene ya ning kene. Kuncine siji. Apa? Dalang kondang kaya ngapa yen ditanggap ning Tulungagung, aja mbok regani larang. Gaengan murah. Lho ngene hubungane karo transportasi jarak tempuh. Transportasi sing penting kabeh kecakup to kok iso. Apa? Nggih, Pun. Pambene jame mudar. Dagelan jame mati. Tak delok jam 10 iku. Enggak, terus dilanjut ya Mas Kluduk. Mangke bacute ndangdut ngampil balik kambang, Mas. Siap. Nan. Tentrem kertara haraja Nino kabudayan ngrembak luhur masyarakat sejahtera. Mugi Gusti amber kai Mas, masuk. Oh, Nino. Silakan geser. Sekali lagi tepuk tangan yang meriah untuk Tulungagung misuwur. Nggih. Sembah nuwun. Ugi ngaturaken salam hormat dumateng para pepunden-pepunden seniman. Salam sungkem dumateng para pepunden dalang ing wewengkon Tulungagung. Iki mujudake ngimpi tumrape aku ning dadi bukti bengi iki, Nduk. Iya apa? Ngono kuwi. Mbiyen kuwi aku rene iki mung nyupiri Bukesi nalika aku manten anyar sing ngasta ki Pak Anom Surata. Iya, Aku nyupiri Bukesi karo manggul tase Bukesi. Aku urung dadi dalang kaya ngene iki. Ha iya. Arep mlebu dicegat karo satpam. Siapa ini?
Sopirnya Kesi ya? Nggak boleh masuk. Batinku ndase pecah ngono ae. Ning alhamdulillah pangimpenku pandongaku iso klakon ora perkara piye-piye nadyanto aku ki ning Thailand ya wis nate ya. Ning Bangkok ya wis nate, luar negeri ping pindho Jakarta nganti tekan luar Jawa wis nate kabeh. Ning ini merupakan kebanggaan tumrape mantune wong Tulungagung mergo aku iso misungsumake hiburan kanggo piyai Tulungagung. Ngono ya, Mak. Elok. Ugi ngaturaken salam hormat dumateng bapak-bapak camat, bapak ya wis kepareng WA mangestoni. Alhamdulillah ya. Bintang tamune isih ana Mbak Elisa. Lan iki malah sing tak aturake waranggana sing rata-rata adalah mahasiswa dan juga sarjana seni. Ya, ini menjadi bukti bahwa sing jenenge waranggana kuwi nyatane derajate kuwi ya ora kena disepelekake. Akeh sing wis sarjana, akeh sing wis magister seni, ana sing dadi dosen, malah Mbak Elisa ki wis kandidat doktor. Ini membuktikan bahwa seniman seniwati itu juga manusia yang mempunyai harkat derajat mengangkat bangsa Indonesia. Ya. Mbak Elisa men tampil. Oke, yo. Yo dihormati. Nangis sajroning atiku. Luar biasa ya. Sugeng dalu Mbak Elisa Urcarus Aleso. Cek oh sampun bunyi. Jeng aturaken wilujeng dalu sugeng dalu mak cange mak limbuk lan sedoyo para warga ingkang sampun rawuh wonten pendopo menika ngaturaken sugeng pangabekti kula nuwun sowan kula. Sik to iki sing selene apa kupingku apa iki? Gimana? Omong apa to iki bocah iki? Kok ting plekutuk ngono iki. Ini aku tetap nganggo Jawa. Tadi ini udah tak pakani apa makanan londo loh. Udu lodo. Lodo. Iya. Sing ayam kuwi ya, ayam pedes. Ayam londo. Iya, lodo. Londo bakar itu toh. Hah? Ayam dibakar, ya. Disanteni kentel. Disanteni kentel. Iya, ayam lodo apa lodo? Lodo. Lodo. Terus ono cabene aku wis coba wernane kuning. Ono apane? Cabe apa? Lombok. Lombok. Oh iya. Iya, wis jajal. Dadi iki kudune ilatku ya wis bener, wis mangan Jawa. Piye carane ben iso ngomong Jawa tapi kok tetep aja agak susah. Lek mangan panganan Jawa, arep omong Jawa tetep angel. Iya, tetep angel kok gitu ya. Iya, kecuali lek kowe mangan wong lanang Jawa kuwi penak minggu bakal omonganmu. Maksudnya piye? Ini kudu diperjelas. Mangan wong lanang Jawa, mosok mangan wong lanang sing dipangan opone? Piye? Mangan wong lanang tuh yang dipangan apanya? Kowe ngerti? Iya. Engko tak WA gambare ya. Ya aku karepe juga diopeni mbok menawa diopeni iso entuk wong Jawa. Dadi iso saya apik nyen matur iso ngomong basa Jawane kanthi apik. Tapi saiki ya durung oleh wong Jawa. Kira-kira apike ben aku fasih entuk wong Jawa sing kepiye, Pak? Wong Jawa ya, nuwun sewu yen sampean urusane karo basa. Ya. Di dalam dunia kebudayaan itu mayoritas seniman, para pria itu memang getol marang bahasa Jawa. Ya. Ning sing bertutur semalam suntuk itu adalah dalang. Ya. Oh. Dadi ora mung angger wong Jawa, ning seorang dalang mergo kulino omong Jawa sastrane ya runtut sing diaturake semalam suntuk. Oh. Dadi yen sampean pengen ya to basa Jawa sing luwes kewes apik bener ya golek ana mutiarane para dalang. Oh, menika nggih wonten dalang, wonten ingkang rawuh kathah dalang wonten mriki. Nggih, Lho. Oh, tapi tasih wonten sing jomblo napa mboten? Loh. Zaman saiki sampean golek bojo aja sing jomblo. Terus yang bener. Ya jomblo sosok ora tanggung jawab. Wong omah-omah pacaran ora cukup dengan aku cinta padamu. Ning sosok langge luwe. Heeh. Golek dalang sing nuwun sewu mapan, wis kulino urip, wis tau duwe bojo utawa saiki langgi duwe bojo sing anake wis 4, ngono kuwi ya. Sing akhire kuwi pengalamane lah akeh, luas. Iso nuntun sampean belajar tentang bahasa Jawa. Oh, ngaten. Jadi sing entuk sing wis tau duwe bojo enggak apa-apa. Enggak apa-apa. Wayuh iki ora masalah mboten dosa.
Jadi aku nek misale maksudnya sama jenengan gitu. Maksudnya yang aku tahu ya yang di sini dalang sing anak sekawan itu Pak Cahyokun tadi. Jadi maksudnya ini tadi apakah Anda mau bersama saya diminta untuk bersama Anda gitu. Kok sik aja kleru, aja GR. Ora kudu Cahyokun tadi. Ning wedine kowe ngengkel aku ya ora apa-apa lho. Padha bae lah. Cek tes mik. Wah, buklutuk nesu buklutuk. Blukutuk apa buklut? Sajane aku ki arep etok-etok ora krungu ngono lho. Sajane aku arep etok-etok ora krungu, tapi kok suwe-suwe kok bojoku ketoke balas dendam iki. Balas dendam iki. Ini balas dendam tadi gara-gara masalah tadi. Lah kuwi karo sampe lek gur omongan to, mung dialog to. Iya. Bu Kesi dicekeli tangane lho mau. Sampean pengen nyekel tangane Elisa. Sampean pengen. Piye? Sampean Mary pengen nyekel tangane Elisa. Lah cahe piye? Aku ya gimana kan nggak boleh kayak gitu, nah udah punya istri ya wes siji wae. Neng gandeng tadi jenengan agak marah ya nggak apa-apa. Tadi kan soalnya sana udah dapat 1 kali pegangan tangan, saya juga 1 kali pegangan tangan. Ya, gitu. Udah impas ta 50-50, 50-50 impas gitu loh Bu. Ya El, aku lek ambek awakmu ikhlas nduk Cahayu. Wes tenang. Jangan lah Bu, jangan gitu. Aku lek karo awakmu niki panggene panjenengan lho Bu. Kula hormat lho niki. Iya, aku percaya. Tapi yang namanya cinta, sampean ora ngerti toh? Pak Cahyokun tadi ki yen ning omah aku ya jujur wae. Pernah suatu hari dhek sare ngipi nglindur. Nyeluki jenengmu, Elisa. Elisa. Bener. Karo ngrangkuli gulengi Elisa. Ya Allah aku ya ngempet jane. Ning ya tak maklumi lah, pancen ya aku kenyataannya ya wis tuwek. Ayo. Emang bener Pak. Panjenengan kempi. Kebawa mimpi tentang aku. Aku ora sadar lek nyeluk awakmu. Apa menyelukno perpole urusane karo job ngono kuwi. Elisa ning tolong aku tak jak iso iya maksudnya tuh ngejob Bu, Ibu jangan panas hati ya. Enggak, tenang El. Aku tahu Pak Cahyo itu memang seneng sama wanita yang punya prestasi luar biasa. Kuliahmu doktor dan kamu pinter dalang. Kalau nggak percaya coba kamu sabetan dikit aja. Dia tambah jatuh cinta nanti El. Ojo lah, itu guru sabet aku Bu. Enggak apa-apa El, kayak dulu itu loh El. Kayak di Ngawi itu loh. Jadi Kon dalang gimana? Pak. Ya nanti Kon ada waktunya sendiri saya suruh dalang. Lek sabetan sik yahine kan cah cilik-cilik sik melek ya. Oh iya. Ngenteni sing wektu sing pas engko tak sabetane dhewe. Ya karo tak tetesane lilin. Aduh. Nggih ingkang bakun derek mah Ngayu Bagyo. Hari Jadi Kabupaten Hari Jadi Kabupaten Tulungagung ingkang kaping 808 lewas setunggal. Kula derek mah Ngayu Bagyo. Alon-alon. Kowe iki kaping 800. Aku kalau udah di atas 10 aku enggak. Aku mumet Pak kalau di atas 10 ini angkanya ada 3. Kalau basa Jawa aku enggak mudeng. Le 800 doso setunggal welas. Iki lek ora dirabi dalang angel iki tenan iki ya. Basa Jawa kromonya 818 piye Pak? Pripun? 800 Ambawarsa, kita Tulungagung, Kabupaten Tulungagung, ingkang kaping 818 tahun. Dosanya? Dosane enggak melu. Dosa ora melu lagi masuk angin, Dek. Pak di atas 10 pakai dosa kabeh. Setunggal dosa, kalih dosa, 3 dosa. 18 tuh di atas 10.